Nah, sekarang giliran kita akan tanyakan hasilnya, Pak. Selama puluhan tahun ternak itu udah bisa buat beli apa saja, Pak? Mobil kalih tanah. Beli mobil. Iya, Wah, luar biasa. Beli pribadi, Pak. Iya. Keren. Sama tanah juga. Tanah berapa hektar? Setengah. Setengah hektar. Setengah hektar. Itu dari hasil ternak, Pak, ya. Mobilnya juga dari hasil ternak. Duh, luar biasa ini. Kandangnya sederhana, sapinya biasa, tapi hasilnya luar biasa, teman-teman. Udah nyantol ke tanah juga mobil, keren ini, teman-teman. Kalau dihitung ya udah lumayan tuh, Pak, ya, tanah setengah hektar di sini umumnya berapa, Pak? Riyen niku namung setengah namung 7 jutaan tesian. Tesih pas tesih murah nika. Oh, pas tasik murah. Nggih. Oh, tumbas. Nek mobilnya ya lumayan. Mobilnya tumbasan niki keri niki Nggih, dari untuk niki. Oh, untuk tanahnya hasil ternak yang dulu. Nggih. Dibelikan tanah. Tanah. Terus untuk yang saat-saat ini dibelikan mobil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali, teman-teman, di channel Lik Silo ya. Sebelumnya saya ucapkan salam beternak, salam ngarit, salam sukses untuk kita semua. Untuk di kesempatan kali ini kita main ke kandangnya Pak Pardi. Nah, nanti kita akan tanyakan ternak beliau. Ini sistemnya di breeding. Kita tanyakan sudah berjalan berapa tahun, teman-teman. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Kabare pripun? Alhamdulillah sehat. Sehat ya? Nggih. Ini sebelumnya bisa ini, Pak, bisa diceritakan dari awal mulanya dulu peliharanya berapa ekor? Setunggal. Setunggal ekor. Nggih. Sing pundi, Pak? Pun sade. Pun Katon niki yoga-yogane. Oh, pun disade sedanten sing Nggih. riyin. Nggih. Ini hitungannya pinten tahun, Pak? Puluhan tahun. Puluhan tahun ya. Nggih. Pertamane pelihara pinten ekor? Setunggal. Oh, setunggal. Nggih. Nggih babonan ngoten. Nggih. Oh, terus manak-manak ngoten Nggih. nggih. Tapi terus gantos-gantos niki. Ganti. Gantine riyen mergo pun mboten produktif didol ngoten. Nggih. Oh. Paling mboten tak remen. Hitungannya sing niki pelihara baru. Nggih. Sing niki pinten tahun? Sing niki enten 5 tahun, niki 2 tahun, niki setahunan. Oh, sing ireng 5 tahun. Nggih. Niki 2 tahun. 2 tahun. Sing niki Nggih sekitar setahun langkung. Setahun langkung. Sing niki bunting nggih. Nggih. Nah, ini bunting, teman-teman. Masih doro, Pak, ya? Nggih. Terus Doro, bunting. Pinten wulan buntingnya? Sekitar gangsal. Gangsal wulan ya. Nggih. Bunting di 4 bulan, teman-teman. Masih doro jenis Simmental cross. Nih. Ini waktu di IB disukani bibitan apa? Mboten ngertos, penting nganu. Dados ngoten. Sing penting dadi ya. Nggih. Mantenine sinten? Pak Tatang. Pak Tata. Sanjange enten pedetan-pedetan saya mriki. Nggih nika. Oh, niki nggih. Nggih. Jadi di kandang beliau ini ada pedetan dua ekor, teman-teman. Ini baru berapa bulan? Berapa bulan ini, Pak? 2 bulan. 2 bulan ya. Nggih. Ini usia masih di 2 bulan, jantan, teman-teman, jenis Simmental. Wih. Dadanya lebar jalannya, kaki-kakinya juga bagus, mantap betul. Indukannya yang mana? Babonane sing iki, Pak? Niki. Oh, sing niki. Nggih. Hitungane babone pun manak ping pinten? Sepindah. Oh, sepindah nggih. Berarti tasik niki nggih, anak pertama. Berarti tumbasane riyen tasik alit. Wis alit. Alit digedhekne ngoten nggih. Nggih. Ini baru beranak satu kali. Lek umure Sekitar nah bapak niki ket anu nggih sekitar 3 tahunan. 3 tahunan nggih. Peliharanya soalnya dari kecil, teman-teman. Kalau sing niki, Pak, Niki midane nika. Iki betina nggih. Nggih. Umur pinten wulan? Sekawan. 2 wulan. Nggih. Babonane sing pinggir niki nggih. Nggih, nggih. Itu tadi peranakan yang hitam, ini indukannya, teman-teman. Pun manak ping pinten niki teng kandang? Tiga. Ping 3. Nggih, niki ya kan. Setunggalnya mung satu. Oh, yogane sing ireng iku nggih. Nggih, ireng iki. Wis tunggale sade. Nggih. Sing disade jantan apa betina? Betina. Sing disade betina nggih. Nggih. Saat ini ada pedetan dua ekor, teman-teman. Di total ternak beliau ini indukan ya, iya, indukan dua, ini masih doro. Terus yang ini jantan, Pak, ya? Nggih. Umurnya pinten wulan? Niku pun 2 tahun mungkin nggih sekarang. Sudah mau 2 tahun. Dereng enten. Jadi di Sing sini besar niku 2 tahun. Di sini ada empat ekor yang besar-besar, yang tiga betina, yang satu jantan, terus pedetannya dua, teman-teman. Pakane nopo mawon, Pak, sing didamel? Kula nggih Kolonjono, tebon. Oh, pakan Kolonjono. Nggih. Kalih tebon jagung. Nggih. Niku enten gilingan apa dicoperi napa langsung disukakne teng Nggih sapi? Kadang nggih dilepas musim pecek pakan nggih digiling, nek mboten nggih mboten. Nggih. Berarti nggih ningali situasi nggih. Nggih. Lek pas kober ya. Nggih. Penting. Oh nggih, Pak, pengalamane jenengan lek ternak teng sistem breeding niku pripun, Pak? Menghasilkan mboten? Nggih, menghasilkan. Menghasilkan. Nggih. Jadi kalau dihitung-hitung tadi udah puluhan tahun nih, Pak, ini. Niku sampun jual pinten ekor? Pun kathah, mboten kemutan, Mas. Mboten kemutan. Pun kuatah ya. Nggih. Diri ini dimulai setunggal ekor. Nggih. Terus berkembang, berkembang, pun mboten produktif disade. Nggih, kadang nggih mboten ngaten iki, cara ibarat mboten cocok nggih kula Oh, gantosne. dituker ngoten Nggih. nggih, dijolne sing sae ngoten. Nggih, kados niki kan tukeran. Oh, niki riyene tukeran. Nggih. Nggih namung sade terus tumbasne melih ngoten. Oh, nggih. Padha dados sae ngoten. Jadi pakan di kandang beliau ini hijauan ini, teman-teman. Rumput gajahan. Tuh. Tadi juga kita lihat ada campuran kenapa nih, Pak? Jenjet. Jenjet jagung ya. Nggih. Ada campuran jenjet jagung. Iki asal saking pundi jenjet jagung? Kengrene Pak Tarman. Oh, niku nyuwun gratis napa tumbas? Gratis ya? Gratis. Gratis. Dia ndak pernah pakai comboran, mboten pernah? Enggak pernah. Dipakan alami ya. Alami. Ini, teman-teman, jadi di kandang beliau pakannya alami. Terus peranakannya juga bagus-bagus ya. Ini masih umur di 2 bulan. Yang ini tadi ini 4 bulan ya. Nggih. 4 bulan. Ini untuk ini, Pak, ya. Celengan Idul Adha. Iya. Ini tabungan Idul Adha nanti, teman-teman. Hasil peranakan dari indukan yang paling ujung sana. Ini sekarang sudah punya adik ya. Jadi tadi seperti yang beliau ceritakan, sudah beranak tiga kali untuk indukan yang paling ujung itu. Yang anak pertama jantan, anak kedua betina apa jantan? Ini anak dua. Anak pertama nih? Betina. Oh, pertamanya betina. Terus niki sing nomor kalih ya. Nggih. Ini yang kedua jantan, terus yang ketiga betina lagi. Di indukan yang paling ujung itu udah beranak tiga kali di sini. Untuk yang satu ini peliharaannya masih kecil dulu, masih pedetan. Terus alhamdulillah di sini beranak jantan jenis simental, bagus ini, super. Ini nantinya kalau benar-benar dirawat ini jos ini, teman-teman. Nah, kaki-kakinya bagus. Umumnya, Pak, kalau di kandang jenengan itu sapi kalau masa birahi itu berapa hari, Pak? Maksudnya? Nggih, pas nyuwun bojo. Kan mulai lahir, lahir nih. Napa? Nggih, bareng lahir nih. Terus mengke birahi melih niku? Mboten mesti, kadang niku sebulan setengah men Pun niki nyuwun. 2 bulan dereng. Iki dereng. Nggih. Iki pun 2 bulan. Nggih. Senika sebulan setengah. Nggih. Pun nyuwun. Nggih. Lek ibene pripun? Gampang napa mboten? Lah nika nembe ping kalih. Dadi. Nggih, termasuk ping kalih niku berturut-turut, pokoknya ke seminggu bareng nedhi niku nedhi melih. Nggih. Terus niki koceknya tesih jong. Kosong. Nggih. Kosong. Nggih. Berarti ngisi melih. Nggih, dereng diisi niki, dereng. Oh, dereng diisi. Niki nggih dereng. Iki dereng nyuwun nggih niki nggih. Kalau yang ini udah positif bunting, teman-teman. Nggih. Ini sampai berapa kali ngibenya ini, Pak? Niki nggen kula ping 3. Ping 3. Nggih. Tiga kali jadi. Nggih. Itu kan tinggalnya namanya seminggu. Niki jenengan lek ngarani jenis napa, Pak? Nah, kula mboten saged anu. Nang Sapi ireng ngoten nggih. Nggih. Simental. Iki si pegon. Loh, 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 loh. Piye to iki? Bagus-bagus calonnya. Lek nyukani minum, Pak, nyukani banyu ngombene sedinten ping pinten? Kula nggih nang nganu. Sing penting anggere men kosong kula jok ngoten. Oh, ngoten. Mboten anu. Jadi mboten enten waktu sing ditentukan mboten. Mboten. Jadi pas telas nggih dicok, telas dicok ngoten nggih. Nggih. Sakniki pados pakan pripun, Pak? Alhamdulillah sekecil niki pakan. Mpun penak nggih. Nggih. Ngira mboten nate ngruput pundi-pundi nang kebonan. Oh, niki tanduran piyambak nggih. Nggih. Kathah, Pak, ngeblek kathah. Mboten. Kalih teng kawasan. Oh, teng pinggiran-pinggiran lahan nggih. Nggih. Oke, jadi sistem ternak beliau di sistem breeding ya, teman-teman. Tadi kita udah bahas pakan, terus ternaknya udah puluhan tahun kata beliau. Nah, sekarang giliran kita akan tanyakan hasilnya, Pak. Selama puluhan tahun ternak itu udah bisa buat beli apa saja, Pak? Mobil kalih tanah. Beli mobil? Iya, kalau Wah, luar biasa. Beli pribadi, Pak? Iya. Keren. Sama tanah juga. Tanah berapa hektar? Setengah. Setengah hektar. Setengah hektar. Itu dari hasil ternak, Pak ya? Mobilnya juga dari hasil ternak. Duh, luar biasa ini. Kandangnya sederhana, sapinya biasa, tapi hasilnya luar biasa, teman-teman. Udah nyantol ke tanah juga mobil. Keren ini, teman-teman. Kalau dihitung ya udah lumayan tuh, Pak ya, tanah setengah hektar di sini umumnya berapa, Pak? Riyen niku namung setengah namung 7 jutaan desian. Dhisik pas dhisik murah nika. Oh, pas tasik murah. Nggih. Oh, tumbas. Nek mobilnya ya lumayan. Mobilnya tumbasan niki keri niki Nggih, dari niki. Bangu. Oh, untuk tanahnya hasil ternak yang dulu dibelikan tanah. Tanah. Terus untuk yang saat-saat ini dibelikan mobil. Mantap, luar biasa. Ini patut dicontoh, teman-teman. Ini ternaknya ini sederhana sekali, kandangnya juga sederhana, tapi hasilnya luar biasa. Udah bisa dibelikan tanah sama mobil. Keren, ini bisa jadi contoh buat teman-teman semua ini. Oke, Pak, ini terima kasih banyak sebelumnya. Semoga kedepannya ternaknya makin sukses, makin lancar. Saya mau mohon pamit. Terima kasih banyak udah diizinkan review ke kandang jenengan. Oke, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, Pak, teman-teman, semoga video kali ini bermanfaat. Jangan lupa bantu subscribe, like, komen, tekan tombol loncengnya agar teman-teman bisa mendapatkan video-video terbaru dari channel Silo. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.